Nuwun para pamirsa pandhemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Murbengi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak anggitanipun Mbah Brintik kanthi ira-iraan iki piye. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika sagdados panglipur manah panjenengan sami. Sumangga dipun pidhangetaken. Sugeng dalu, Pak. Nuwun sewu, kaget nggih kula ganggu. Sampun badhe sare nggih. Kula kok kudu sanget. Saestu mboten ganggu, Pak. Kula mboten rumaos dipun ganggu kok. Malah bingung saged dene panjenengan kok damel seger sumiyah kula. Durung ketemu priyayine kok rumangsa marem krungu swarane. Suarane ulem pisan jan. Oh alah, Pak, panjenengan kok wonten-wonten kemawon to? Papek, Mas ngono lho, ben romantis. Suarane sirane iki bisa njalari aku wak kaji jen klumpahan, turu ijen klimpahan. Suarane lehernya eram. Inggih, mundi dawuh Kang Mas. Hihihi, romantis nggih. Masa kula punika rempaya, Mas? Kok dawe suara kurnya? Jeng, siramu nyebut aku Mas sakala mak sir. Wulu kalongku rasane sakujur kaya kena setrum, langsung kena malah rindu. Iki piye nek kaya ngene iki? Tambah nono lho, Jeng. Pak, Mas, panjenengan kok kura-kura dalam peti, pura-pura tidak mengerti, malah rindu lah ngunjuke cinta bled lajeng sunsing suwe. Jeng, mbok aja beda terus ngono to. Mangerti ya, Jeng. Wiwit aku ketemu sepisanan karo siramu ana stasiun Kota Malang dik wulan kepungkur, senadyan bebasan pun sakedheping netra nanging langsung nunjem dada. Aku kena lara, Jeng. Aku iki teklek kayu waru, tuwek kena penyakit rindu nyang rada ayu. Masa cinta monyet rindu sesaat, cintrong bolong punapa kados pundi? Mangke gek kula mung kangge vitamin mawon. Sora rek. Jeng, wis rasa nganggo basa. Jabelen basamu dak kandhani ya, Jeng. Aku iki lagi butuh pendamping kanggo ngancani sisane uripku. Aku saiki gampang kena lara kademen lho, Jeng. Dadi aku butuh sing anget-anget. Siramu sing dak anggap cocok, Jeng. Walah, Mas, masa aku dipadane wedang jahe nggo anget-angetan. Lah nek trimo anget-anget neng warung ra akeh sing adol to, Mas. Tibae siramu ya ketularan pisan, kura-kura dalam perahu, pura-pura tidak tahu. Masa ora paham karo anget-anget kanggone wong lanang, Jeng? Lali apa nglali? Walah, dadi genahe panjenengan ki golek bojo ngono to, Mas? Lah nek perkara kuwi wis nyepak lho, Mas. Kari piye pitunge? Wis kono gek ngendika sing cetha, dadi kene kari mikir. Weh, krungu ngendikamu ngono kuwi aku sakala malah ngreweli. Siramu ki apa, Jeng? Mari aku tambah gemeter terus ngene iki. Apa penake bendang beres aku dak enggal-enggal mara nyang dalemu. Piye siramu rak siap to nampa tekaku? Lah, pun kesasa, Mas. Aja ngebet ngono to. Wong durung dak jelasne. Aja kesusu nyang omahku. Omahku ki merah lho, Mas. Mengko jenengan durung tekan omahku, isih tekan separuh dalan wis kumat linune. Omahku ki merah. Jeng, dalemu abang apa jinggo aku ora ngurus.
aku moro ora marani dalemmu ning marani siramu. Pokoke aku nang moro titik. Dak aturi ya Mas, dak sebut merah kuwi tegese mepet curah. Nek panjenengan nekat sida keglundung tenan, mosok isih tetep ngebet. Blak kotang bayi ya Mas, ora buka kotangku lho. Sing dak golekne bojo iki sejatine anak wedok, umure wis kasep, wis dadi omongku. Bah entuk bojo tuwek gak masalah, sing penting tuwek-tuweke pohong, nek digoreng kaya roti, tuwek-tuwek lodong, nek digodhog bisa aksi. Lho sing dasir kuwi siramu jare, kok malah dituki putrane iki piye? Aku gak cocok, pokoke siramu. Aku yo gelem kok momong putramu. Mengko dak rewangi golekake jodone. Piye jeng? Oke to? Mas, senajan aku iki ya butuh sih tresnane wong lanang, ning aku rak ya kudu mikirake anakku dhisik to, ben ndang oleh jodoh, uripe bendang mapan. Aku iki pensiunku mung cukup nggo urip sederhana, lah nek nggo rabi maneh pensiunku ra ilang, eman-eman to. Lah nek perkara rondo pensiunan arep rabi, wo gak masalah jeng. Saiki akeh rondo pensiunan rabi maneh ning rabi siri. Dadi pensiune tetep isih nampa, tur ya ana sing belanjani. Panjenengan ngeten niku rak nyontoni kula mboten sae to Mas. Kula rabi ning tasih tetep tampi pensiun. Menika rak sami kalian dados tukang goro. Korupsi duit negara iku arane nggih alwung ing mawon Mas. Ngono iku rak golek penake dhewe to. Waduh jeng, lah nek ngene aku malah liwang-liwung, ati gore tansaya bingung. Saiki nek aku arep nyang dalemu kok penggak, jarine kuwatir aku kejeglong curah. Yen ngono siramu bae sing ngalih nyang omahku. Wong alamatku siramu ya wis duwe. Putramu jaen mengko gampang nek wis padha ketepune kari mikir ra iya to. Ya wis gak apa-apa, aku sing ngalah. Neng tenan lho Mas, sing gak golekne jodoh iki anakku. Panjenengan wis sepuh, duwe bojo cek enom ayu, rak malah kena dipamerake to. Wis to, mengko nek wis ketemu anakku rak malah grembyang lali karo aku. Digawane oleh-oleh apa? Pesen apa? Aku gak butuh oleh-olehmu, aku mung butuh sing nggawa oleh-oleh, nggawa takir kabeh 8, sing ditakir godhonge jati. Kene mikir sampai ngelu, sing dipikir ngreketno ati. Oh alah calon mantu ngono bae kok sewot. Wis to, manuta karo calon mertua iki penak-penak. Mbah, ra ngurus. Mbah karepmu kono. Gagang telepon langsung dibanting isih karo ngedumel. Kinyanyak, apa kinyanyak ngene iki? Awas mengko nek sida mrene kelakon dak. Sing ana sabrang kono malah nyekakak karo komentar ngregetne. Biasa wong lanang masa tuwek nek weruh wong ayu ya jek banyaki. Konone wis kadung sir aku. Mengko nek sida dadi mantuku kek piye? Nek dipikir-pikir kok iya maksa ora kepenak. Walah, mbolah dak anggap iseng ngono bae. 3 dina candake rondo kemrenyes kuwi sida arep ngajak anake menyang daleme Pak Dalio si duda kasmaran ing siji kutha. Ayo nduk, awake dhewe nyatakne nyang daleme wong sing sok nelpon ibu kae. Sapa ngerti senajan wis sepuh jek jos tur nyembadani. Karo mlerok prawan rada kasep kuwi malah nyendu ibune. Bu, masih awang kebelet mbok aja ngawur ta Bu. Ora enom ritek, wong umurku ya wis kasep ning mbok golek sing matal ngono lho. Masa aku diolehne pensiunan kok kaya putune karo mbae-mbae to Bu. Apa yen wong njupuk pensiunan ning kantor pos njur aku sing nuntun ngono apa? Ibu iki selak ora betah diancepi tangga-tangga nduk.
jarine kowe bakal lumuten nek gak nang payu. Sopo gak abang kupinge iki nduk? Walah Bu, kok nuruti lambene tangga. Tangga iku elek ya dietrek-etrek, apik ya diuwek-uwek Bu. Ora bakalan kesel nggone awake dhewe terus. Pokoke aku emoh tenan, ibu wae maren sing lakoni. Aku gelem kok digolekne bapak kewalon dienggo lanang-lanangan ben ora mung wong loro ngene terus Bu. Le malah gledrah sing dak golekne iki kowe kok malah ibu sing dikon nglakoni. Saupama kelakon tenan, ibu ya maksa kuwatir lho Nduk. Saiki akeh kasus sing anak kwalon didemeni bapake. Wah, lah durung-durung sing ora-ora sing dipikir. Masa kabeh bapak kwalon ngono trakae Bu? Wis ta Bu, aku gelem dijak rono ning ibu janji ibu dhewe sing lakoni. Dak kira wonge malah seneng yen rabi entuk ibu. Batine Rondo kemerenyes. Lah, pancen wonge sir ibumu iki kok. Nanging ya maksa nyaut omongane anake. Wis ta Nduk, lakonono. Ngiran gua sebel. Sepasar bubar ya ben. Ibu ki tambah ngawur. Jejodohan kok dienggo dolanan to. Ya wis lah, tak pikirin dhisik kepriye mengkone. Sing ana kono Dahlia duda kasmaran ora bisa turu, kedabikan karo ngudarasa. Piye ya saupama aku gelem karo anake, gek bocahe ya gelem dak rabi. Mongko aku wis kadung kasmaran karo ibune. Saben dina ketemu mata karo mata terus micara. Apa ya bakal ana crita nandur telo ana mburitan, maratuwa dijak jumpritan. Kok sarwa ewuh. Saking ora kuwate mikir, Dahlia banjur ngangkat gagang telepon. Halo, piye Jeng? Wangsulana sing teteh, sing meyakinkan. Aku wis ora bisa ngempet Jeng, selak kepengin krungu keputusanmu sing gumadhok. Piye? Daturi ya Mas, aku dhewe iki saiki ya piye ngono lho karo sampean. Mbah Mas, nang ngene iki banjur piye? Codel.